C gede bener matur panjenengan Abah Suwati Kabupaten Kalimantan Tengah sugeng mirsani lewat live streaming ini sebat malih Abah Suwati Kabupaten Kalimantan Tengah mat menonton hadir Mas Bos Ratno ya sebat pun Abah Suwati Kalimantan Tengah nuwun capek jamane endra kunas kunis tak selae pangucape jalmane endra sayo
ya pokoke kopen sing kamuri Nimas Jinggo sao yen aku bisa batang opahe apa tak opahe sing nyelentheng menawa biasane gremeng terus mbok tawakno saiki sing nyelentheng wae batanganmu apa wis tak sediani sing nyelentheng wae batanganku ya kuwi mesti kalau kok ya bener pajak selendem dadi anom kakean apem tukone kaki Mas Omeng yang ada di Malaysia. Selamat siang. Ayah Januar iki digeleki wong dikomeni. Ayah Januar kok gak bisa belas deh. Gampang Ayah Januar iki guri-guri. Mas Minut Aminuddin yang punya Malik yang punya balong panggang ya. Mas Minut balong panggang bersih. Abah Suwadi Kalimantan Tengah. Selamat siang Pak penonton.
nesu kok kendul jeneng suka ser ngerangkul ki bayar kok so bayar 2000 mumpung enom ngetya kawra ing tama matur nuwun lalu lah kita bakal let piye kita tambah kelet ya mas wis to kok neh aja ditekno kok so kok neh kok mie aja terus ae mempeng mie nang goleng ngene engko neh kok Idek sing penting sabar lalu bangsa panusule maket ayo Dile gedeng apa prayogane aja gampang nesu lamun nasu tobrap awak dadi guru lah sing penak kang mas ya ki melu sapa yen kakokku melu sing sayang petuk siramu betene iki kanane mong tansah arengmu rasa tresna kang padam sarwa mikir ati tak bisa jenjem kaya ora bisa ngencati
Dene kelantan panjenengan Mas Sujiono BPD Losorejo asugen sonten nggih. Mas Sujiono BPD. Mas Omek yang ada di Malaysia. Mat menonton lewat live streaming Mas Omek. Mas Aminuddin ing kagungan Balong Panggang Gresik Jawa Timur. Abah Suwadi Kabupaten Kalimantan Tengah. Oke, selamat menonton lewat live streaming.
Tangis Tanjung. Nggih. Timbang aku bisa karo kowe tangis mono pakatku kok tutup wengisik hatimu. Aja nganti aku kemencati walasono awak iki dik piye Mas aku pengen kumpul dadi siji tak sedih ta dik Wedeng kudu tak tangis tenang baleno taline tresno Mas aja nganti ujar ilang mesra
ana banyu kandhane kok wangi iki sejarahe kutha Banyuwangi ejene emulan ejene mu bapak kangge Mas Omek ing wonten Malaysia nonton live streaming ya. Selamat malam Mas Omek. Prabu Menak jingkop lamar rati tompo perang gede ngamuk-ngamuk gawa godhong Damarulan maju perang ning Blambangan bisa menang bayang maita boyongan bojone capriya kudane Marwulan Yesuto dadi ratu ratu Dik Marwati maru kencana Damarulan pranyata ketiban wahyu Suwe-suwe aku
yen tak kon mijeti piye rasane awak kesel mesti marine sesuk-esuk terus budal nyambut gawe sapa iki yo mumbluk to gak rasio cocok iki nggih cocok ya Mbak Jolo iki cocok Mas Omek Mas piye suarane Mas iki kok kono Mas ya Mas iki aku karo maca komen di YouTube kita iku ya pawakanmu atas cakul iku ya gawanmu dalan siji sing dadi lewatanmu emang ngalah iku ya watakmu saben dina tansah nyambut gawe aduh ge gandeng ranteng karo pasangane asik yen sinawang yoga ton rukune gede iku domo sepur ngene cak priya blantok sing dadi karane sepur alat transportasi telane tinggawe teko wasi melayu beter muga ati-ati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono ini ngono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kanggo dadi jaga Aku iki Mas ya ge tukang tambalaban cocok kanggo Mbak Yanti jare Mas Omek uripku Mas ya ge sadalan-dalan golek mangan cerit duit sing halal weton cukup Mas Ya, Dik. kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambalaban rezekine Mas piye Dik untung-untungan nasib apik duit kantongan yen wayah apes Mas Piye? wetengku krasa kroncongan Mak jedor Mak jedor Mak jedor dor ono bana baca wah iki mesti rezeki
rezeki teko Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor ban pencamat neng esok rezeki neng lumpuk owe tambah melumpuk owe tambah melumpuk owe rezeki neng lumpuk ketok sak cepuk ya ampun owe rezeki neng lumpuk owe tambah melumpuk owe tambah melumpuk owe suwe-suwe sak cepuk aduh mas atuku dinggon ku goleki mengapote aku pengen ketemu senajan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya suwandatiku loku tumetes neles ning pipiku aku ora bakal kok koyo ngene lakonku biyen ngopo kok tak katamu yen pancen ditinggal lagi gawe kamu hatiku saklawase Isokin Tombowati cetak Bismillah Bapak Erina salam aku Pak Galih Pak Kasman wejok kono Wis ra payu jole. Manado hadir salam saking dulur Manado Dan ngene iki sapa sing nyang wis raneng? Bari nganten lanang tombo ati iku limo sawerenane mojoku
kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat kudu weteng ingkang luwih kaping lima cikir wangi engkang suwe ayo wong salah sawi jine Pak Ali sapa bisa ngalakoni insyaallah Gusti Allah ijabahi ya Dik bos teko ya pak lungguh mandep karo sila cendake diadep dhewe-dhewe ya tawake diombe barengan wae padha dipangan iki tambule panci nyata yen pinuju ngemitawak guyune lakak-lakak ngewe mareme sana nanging aja lali karo keluargane kailode tua wis teko yo panunggo madhep karo sila jandake diadep dhewe-dhewe patoe yen toake diombe barengan wae ayo dipangan kita boleh pancen nyata pinuju ombe toa guyon ning lakak-lakak agawe maremeng sana nanging aja lali marang keluargane sugeng siang Pak Cici Pak Cici bola saking Mas Omek nggih saking Mas Omek Pak Cici bola Pak Rena salam buat Bos Omek selamat sore Tresno
semakane pati yen kowe ora percaya bedelana teko jroning kaca karo wong rantu aku sumpah rasulaya ati bedune kang maha kuwasa tubuh urip bareng semandeng kamu abang piro lampune disko awakku karo mas mikir bojo loro bojoku sing anom nyuwudi sayang-sayang sing tuwa jurga ditinggal sirah mumet ra bisa turun antum tresno mas uga antum waktu mikir butuhe mikir belanjane jure saiki kok bingung atine Alon dino mulai mrono Alon dino balik ning kene aduh senenge sing sadino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya teluk dina oleh prana teluk dina balik ning kene sing setino kanggo sapa sing setino kanggo wong sejo yen nalika budal lunga keket bareng kono dodo tangis tarep kebak rasa jare sirane kondo setya ing sabrang lor tretek kuningan pancen abot rasane wong perpisahan ngucap setahun gone kerja aku ketemu
Jih, kaki babu, iku wonten dalam derajat kedempreng Lamongan nih. Babu, mat penonton. Mas Minut Aminuddin. Ya, Pak Sukri. Salam kali Pak Warto. Kok lemes? Nah, teman Mas Minut ketoknya lemes Pak Warto. Bakone lah lemes. Mas Minut Aminuddin yang punya balong panggang. Apa intek? Apa kowe tresno tenan? Wow, intek. Piye kok sampe Tresna kondang nyoak kerat. kok sampe Ya piye oh intek. aku meling ojo nganti lali. Mulai ngompak oh intek dan kejak roca ayu. Sok teko ning omahku. Dah no segere. Dina siji songo loro wolu telu pitu. Oh intek. Piye kok sampe Apa wiwalemu? ya kuwi kok sampe ojo nganti keliru. Ya intek bakal tak estokke. Aku nemen kok sampe Aku piye oh intek. aja kuwatir yo Sam. Iya. Sok bakal ketemu. Sing tau ati ingsun bingung gedhiki. Saat riko tinggal ati ingsun rasane kaya gantung. Pikiran sering ngelamun sampai awak nganti kaya wong linglung. Kabar
wis satu lubang rame-rame. Apa iku? Ning gandu ya. Satu lubang rame-rame. Ayo. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak kadepke. Yen ta weruh sliramu jejer dheweke. Andung tresna ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wes milih tresno aku apa dheweke. Tresna sing setia kok. Wes milih dadi bojoku apa bojone. Bojo sing setia. Bola bali gawe gelane rasa. Sakno Rasa tresno ora bisa dijogo. Wis milih sayang. Iya, Dek. Tresnaku apa dheweke. Lah nek tresno kae aku piye? Wis milih sayang. Iya. Dadi bojoku apa bojone. Lah nek dadi bojone kae aku piye? Aku piye terusan? Gawe kelane rasa. Obat mentolo iki. Rasa tresnaku wis ora mbok jaga. Tak jaga tapi silirane mentolo.